Ndi? Hai. Hai. Ih kok isa cilik iyo? Agis gedi. Isti menguangan weh kok. Oo kok. rupane. Wis kaya wulune weh. Berarti koyo ngenaku nganu singgik singgik gedi. Ngapa? Wuih si, koyo ngenaku ii persis. Kaya rupane. <laughs> Mana apek giye nda se. Ndi puteh <laughs> wajuh. <laughs> Oo singgon hari iring. iya pot pura uh, nah. padahal barang kok kaya gulung ganti bulu barang ya mananya... mananya, kaya gulung anduk terus weh makannya ke mulau gue kaya rupanya putih ini kera aku peti ya ini kera aku peti ini kera aku memang rumah jenglek jenglek mana ya? Karena aku ngerti ya. Dan nyokot aku, cekel. Kirung tahu nyokot. Wah karena aku nyokot hari. Paling nyokot minggu lalu nani. Mak, mana? Mak anjek mana? Balak tenan lagi. Kalau kembaranmu, kok sih ciri yang harusnya? Mulai gue. Mendik mana? Kuandel lo, oke.